Sukalara dadi maraganing serana uripa ginawe apa sambate ararantang sambate ararantang mula mumpul anggegana ngopati dalaning swarga winangsana jati malela Dimas kadhaipun kakang kang banget tresnani Yayi Gatotkaca wonten dawuh sabda paramandika Kang Mas keparengan nimbali keng rayi kula pun Gatotkaca nyadong dawuh Kang Mas kene Dimas apa enggane beteng karaton Praja Ngamarta iki tundhone bakal jebol sawise Kanjeng Rama Werkudara mamurca tanpa taliwara saka ing kasatran Jodipati ngantek sahyaene durung kepareng kondur haring madyaning kasatriyan Dimas. Waduh, leres Kang Mas napa ingkang dados pangandikanipun jengandika Kang Mas Antareja. Mboten saya mendha ning palasaya Ndadara pepeteng wonten ing negari Ngamarta menika Kang Mas. Saya Praja Ngamarta menika sapet ketinggalan murcanipun Kanjeng Rama Werkudara menika kathah sanget pangramanipun tuladanipun menika pangamukipun Ratu Sabrang saking negari Jurang Parangsuh negarinipun Prabu Winangkara Raja nggadhahi patih Araga Bintulu lan gadhah narapati Candrageni menika ngamuk wonten ing madyaning Praja Ngamarta menika. Kula dalah paduka Kang Mas Antareja menika sampun boten sepi anggenipun budidaya kepiye carane ngundurake wadyabala menika Kang Mas. Bener di apa kang dadi pangandikane Yayi Gatotkaca ora luput mulane dina saiki sapa meneh Dimas sing jaga marang adeging nusa lan bangsa Praja Ngamarta nek dudu Antareja kelawan Gatotkaca lan putra Pandhawa liya-liyane. Jalaran dina saiki tak ibaratake Prabu Winangkara Raja cara jaran iki mau lagi nedeng-nedenge negara utawa nedeng-nedenge rasa-rasane. Mulane dina saiki kepiye carane wong golek iwak kena iwake ning tetep bening banyune. Lajeng caranipun menika kados pundi Kang Mas? Kang Rayi namung nderek menapa ingkang dados karasanipun jingandika Kang Mas Antareja Kang Mas. Bumi goncang kancing langit klap-klap katon leragenen sanging aris-risang mawing gandriung saparan kang katulong wakir kang moyak mayik saking tias baliur lomari sang gandrung duari sumitra Monggo Kang Mas, dinten samenika dipun upadi sareng-sareng kados pundi marganipun